Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabar bocah-bocah? Alhamdulillah luar biasa. Allahu Akbar. Ayo sadurunge sinau maos donga sinau. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman nafi'a warzuqni fahma. Amin. Carita dongeng. Kethek lan Bulus dirungokke yo. Kethek dina iku krasa ngelih. Kethek arep golek pangan. Kethek weruh wit gedhang. Gedhang kuwi ing sisih wetan kali. Dene kethek ing kulon kali. Kethek ora bisa nyabrang lan nglangi. Kethek ngajak Bulus. Bulus gelem ngeterake kethek. Kethek menek wit gedhang. Kethek mangan sakwarke. Banjur lali marang Bulus. Bulus rumangsa kethek lali marang dheweke. Bulus lunga ninggalke kethek. Kethek ora eling yen dheweke ora bisa nglangi. Kethek ora bisa bali. Kuwi asline wong kang serakah, mung arep menange dhewe. Pungkasane pasinaon ayo maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi bermanfaat. Ingat pesene ngadoh utawa jaga jarak, nyepi, tidak berkerumun lan wisuh utawa cuci tangan. Matur nuwun lan muga-muga sehat sedaya. Amin. Vivi pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.